Wong belah gak ngono iki. Wong belah iku nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantong tak kandhani Pak ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus tak ngliwati siratal mustaqim cekelan opo? Lan wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kenek. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lan ora ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ana sungune 22, 2.200.000. Sing ana sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh masalah wong. Wes. Nah niku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan gowedi tapi sungune cilik. Kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Terus kowe iku nak ora usah bayangno liwat siratal mustaqim. Mergo wedi nak liwat siratal mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong-wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nak sing saleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat tok swarga. Ana sing kalbalkil apa kaya ujaran sing banter bos. Rata-rata wong saleh iku menculot, orang nguwat. Tapi wis rencana nguwat e karepmu dhewe. Wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki. Wong belah iku nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantong tak kandhani Pak ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus tak ngliwati siratal mustaqim cekelan opo? Lan wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kenek. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lan ora ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ana sungune 22, 2.200.000. Sing ana sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh masalah wong. Wes. Nah niku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan gowedi tapi sungune cilik. Kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ya ora usah ngono, kudu bayangno swarga terus kaya wis wong-wong bayangno kok sing repot-repot. Bayangno sing kaya kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Ya iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa imminkum illa waridua, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah. Ora wajib napa? Nguwat iku pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Ben seru-serunan. Tapi tak jamin yo. Lha wong ning gone gambarane Nabi ku wis ngono ijek digantoli kok ngisor. Dadi ora kok nguwat tok. Ijek napa? Gantoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian rokok iku ana panitia tukang gantoli sing napa? Wis potensine wis diterusno dhewe iku. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Aman. Ya oke tak warai nak dadi narasumber. Kalau wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Wes kapok narasumber tak takok iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kok goblok pisan iso jawab pertanyaan. Paham? Padha gobloke to ora? Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Ae mutawasidun sing tengah-tengah bainal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan wis setengah sange akeh bagian utawa ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minhum lan wis setengah sing ayat alin ja'u ta slamet menal mauji sanging gelombang sapa ila kulu khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra, khotarin nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge apa? Khotar. Kafur entur akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah taala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlu Makkah tegese ahlu Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa? Mekah. Lah nek sakniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahla Makkah tegese maknane penduduk Mekah. Di konteks dulu yang kena khitab Quran tentu penduduk napa? Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa? Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah.
Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawe ngendikane Mbah Mun ngeten, "Hak kowe nak ngaji tafsir nek ben alim aja sering ngaji tafsir." Kok tafsir ku kadang membatasi. Lah niku dawuhe Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil kiamat. Jadi kudu ngerti ini. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil kiamat. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi? Lho pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikan, "Hei cung ruhen tak kandhani." Ya ora kenal gampangan orang Nabi ini kok. Mulane ana kaidah iki. Sampeyan tak wari ilmu tafsir iki. Khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat binafilatal lak asal ayat besok. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing entuk wahyu, tentu Allah dawuhe ning ngarepe wong sing entuk wahyu. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus Raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah nek kowe sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi, bocah ora karo-karuan. Paham ya? Lu paham tenan to ora? Ya dadi ngono iku kudu dipikir. Ya dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kuwe. Ya kenal kuwe tapi kan yo ora perlu dawuhi kuwe wong kowe ora nabi. Jadi malane ana kaidah apa khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Mulane teng fikih-fikih kesunatane tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjan. Kesunatane witir utawa qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitopi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham ning mun kaidah. Ya kecuali ada khususia. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yohanes di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, nek ora Mekah ora lho goblok. Neraka wong Quran iku napa wa arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal dinas ke seluruh apa manusia. Ittaqu wa sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Waksolan wa sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso bela, yuhni tegese ora iso bela, ora iso nyemugina sapa walidin wong tuwa an waladi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane wal maulud fi ing dalam yaum sian babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tua ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tua. Niki kula waca niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarae nggih. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Sing penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya
diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surgane bapaknya sing kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya rungokno nggih. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali ndak iman itu terputus. Nggih, sekali ndak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya iso maca Wahab, anaknya mundur meneh mu'min, mundur meneh takrib, terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok iku sampeyan swargane tetep kelas sing Fathul Wahab. Mergo napa? Bapake iman, asal iman lho nggih. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau ndak iman itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawuhe pangerane Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritane nggih. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pengenan bi, qala ya Nuhu innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. Nuh anak emjok kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran, iku bapakmu sing ora sholat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas mazhabnya ahli sunnah napa wal jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin soleh. Ini hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarehnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau enggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaati. Ini kula waca. Fa huwa tahdhirun naha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaati. Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Dadi mulane nak ngaji sing khatam saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yadzi walidun an waladi. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kaya uduk. Ngapal ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteks lah. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau itu iya innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaati. Mergo Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya jelas nggih. Enggak diterangno ora paham-paham. Wis gumun wong-wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak foto-foto wae kaya wong awam sing kono. Nganggo terjemah fatwa ya Allah. Untuk ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan, kurang apa? Kulo wis ya Allah ya ono wong pedene ngono iku. Terjemah dola ale. Ini jelas maknanya. Iya jelas maknane, jelas klirune barang niku. Inna wa'da wa sak temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil ba'si kelawan anane pas.
Yen sampean kepero dalile kula gini, Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Dadi ora kok malil muslimina ayat apa malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nak wong saleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat ku wong napa dolim wong kafir. Jadi ayatnya jelas ora kok angger wong mulane ngaji ben ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat seperti iki Fatihah non ayat mana al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti aduun tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji bapak aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Mulane disebut al-akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakale. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini enggak bisa saling mensyafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus waline nyafaati yo lah ini kan enggak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat dekne tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaatnya. Joko terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ra roh kok ora ono, bocah ora ono ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora kok ora ono. Karuan istisnae al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin kecuali mereka yang takwa. Terus ayat liyane apa malidzzalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan tuh bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Lah anak ora saleh terus ndonga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane saleh ora ono ya repot. Dadi dawuh Kanjeng Nabi saleh sik lagi ndongakno. Ora kok ndongakno sik ora usah saleh sembrono. Inna wa'dahu sak temene janjine wa ta'ala iku hakun hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurrana moko aja sampe nipu kowe sira kabeh apa hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunia terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar-kacir. Berarti apik kafir goblok kowe barang dunia wae kok ngalahno barang sing anti barang dunia wae kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampeyan amati mlebu neraka. Ning dunya sedelok wae kok mbok gawe pertimbangan, barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan. Wala ya urana lan sampai nipu kang misra kabeh billahi ing dalem Allah, ai fi khilmihi ing dalem apiane Allah, wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah. Apa al-ghurur setan sing tukang nipu, ai setan utawa setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat, lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sehingga langsung nyiksa. Aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah. Ya aja geman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilme Allah. Disebut wala yahurrannakum billahil ghurur. Kados LGBT sakniki kan ngoten. LGBT sakniki yang percaya saat tadi diskusi di UI sama teman-teman LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut, mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat khilmnya Allah. Ngeten kula terangno nggih, barang maksiat tetap maksiat termasuk gay, lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan di antara
keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobat rino, nak rino dinteni bengi. Nganti kowe ora kena dinteni, lha iku lagi disiksa. Lha kok parah saiki wong takok ya Allah. Saya semua macam-macam, semua sampean sing syukur, sejak normal di bojo skriting lah, pokoknya normal lanang seneng wedok seneng. Nah, itu normal. Semua sing syukur sing normal, ora di duwe susah ya normal, wis normal ngono iku disyukuri. Saiki cobane Islam iku macam-macam. Tapi aja nganggep coba, wong maksiat ya di masalah. Semoga tahsabum jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu ndak usah mikir, nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran barno ora wis kok mati dhewe. Kowe yo mati kok cocokan. Penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Kok ora mlebu lho, kowe ngritik aku jebule. Lan aja geman mlebu neraka menampun. Mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mergo bocah kok. Pangeran kok kawo, kok iso nang mlebu neraka. Mestine mlebu neraka luwih angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi ku sagama paling apian. Wong kuncine swarga didudono Miftahul Jannah la ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe roh dalane piye. Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine didudono Miftahul Jannah la ilaha illallah. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu jare kancaku malah ora ono lawate Gus dadi lagu. Ombo bocah ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang Gus dadi langsung mlebu. Lha nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nek ora usah bayangno liwat Siratal Mustaqim. Mergo wedi nek liwat Siratal Mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong-wong sing soleh-soleh sing tawakal iku sak koyo kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nek sing soleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat tok swarga. Ana sing kalbalkil apa koyo ujaran sing banter bos. Rata-rata wong soleh iku menculot, orang nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat karepmu dhewe.